Atur winuce kasami rawo ikang rawo riki andami wasepo kita hormati biasa nabi palutan nabi Muhammad nabi kampung kasan ikang menoto poro manuso ikang perintah kita supaya ngedoi dosa atur winuce kasami rawo pembikian ini wasepo kita hormati miyase nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan kang mernoto poro manuso ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa wajib kita umat islamiku sing sabar agone nguting ilmu awit kanin aku bisa mengerti do pangeran ya Allah Rabbi ayo poro kanca enggal padha supaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya mulya saking napa kecoba saking agama berkiat labar kumpulan ini rahmat jauh jaga diri barokah syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tak kalah berdirimu siapa di dengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negeri ini nanti namanya Jawi kalau agami nama Islami Islam sudah latara sadawe dari pangeran yo prokonco ngawruwono rukuni Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji wiswa sira kelawan ngaji ben pindone koni salat ben telune mbayar zakat ing pat poso wulan Ramadan kaping limo haji lamun kuwasa kutuan Allah minta ampun kali ini Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami bersama-sama saudara kami astagfirullahaladzim minta ampun sekali lagi minati namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang sejauh dari pangeran yo prokonco ngawruwono rukuni Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji wiswa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan kiatlah perkumpulan ini rahmatnya wasangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang saldawe dari pangeran prokonco awruwono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji indone nglakoni salat ping telune bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuoso namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauhe dari pangeran yo prokonco ngawaruwono rukune
Islam ya iku limo sadar loro rukun kasiji piso siro kelawan kaji. Tinggi gunung kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu.
katae sio-sio. Rana tepi dawe kang mokulyo, senajan to arep sambat ngarono, wis ra ono sing melasi sopo-sopo. Guh, sing seru. Ora apa-apa. Tak ngajar tapi ora apa-apa, nah, sing seru. Ya raja jamu ora gelem njaluk apa njaluk iba nyuwun kula ing awakan sifat roma baca kula mugi Allah paring iman salah baris sekarat lan terus mati nuli pandam ning kuburan dan takoni arah dipon kang tak
fi'il bilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi tombati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan manane lakonono kaping telu wong kasoleh kumpulono kaping papat otangiro ingkang luwe kaping limo pikir wangi ingkang suwe kami Islam masuk dalam terang asal jauh dari pangeran ayo prokonco ngawaruono rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa siro kelawan gaji pepi indone ngelakoni sholat kaping telune bayar rozakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo haji lamun puasa berkiatlah perkumpulan ini rahmatnya wajah dilimpahkan syukurlah dalam kesucian karena tis menjadi pedoman tak kalah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan.